Daripun Mbak Ayu Evita. Music 99 kemarkatan. Wis kaya ya, Fit ya. Kok apik iki ya, Mas? Mboten. Kok apik iki? Nuansa seperti pulang ke rumah sendiri. Terima kasih. Mbak Evita sehat? Sehat, alhamdulillah. Nggih, kalenggahan luar biasa Pak Kurmatan songo-songo niki saged ngaturi panjenenganipun Mbak Ayu Evita. Aku iku sapa to, Mas? Kelangenane cah-cah jenengan niku. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki nderekaken mangi bagya keluarga besar Bapak Widodo Ibu Supatmi nggih dipun gelar hajatan menika mugi gangsar lancar sedayanipun. Niki dipun aturaken tembang panglipur Mbak Evita. Nggih, njubaken kalian swasana keparing katur para tamu tesih sekecel lenggahan kalian ngedapi pasugatan katur. Bersama Musik 99 Seko katur wilujeng mirsani.
Ayo deh. Yo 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 yo. Matur sembah nuwun, Mas. Mbak Evita luar biasa, perform terbaiknya diikuti kalian Batavia Dancer kekalih by Mr. Eko. Luar biasa, koreografer yang sangat apik sekali ditampilkan skematik dan juga tentatif dan juga totalitas yang penuh dengan stigma angkah kesenian di Indonesia. Berbudaya, berbudi luhur. Matur sembah nuwun.